cuti atau mbak itu kapan soal ini kok tidak
Iya. Lah, wis pernah tepuk tangan kabeh tepung sakmono ya. Sampun salto napa dereng? Sampun. Mbok sing kono muni urung ora. Ayo balena saltomu ra. Sing kono muni urung. Oh dereng ya. Pak Tung ya Pak Tung. Pak Teng. Tenggak. Ayo Mas. Beri tepuk tangan yang meriah. Iya. Sebuah atraksi. Salto belakang. Dari seorang manusia. Berkepala. Nyambe. Siapakah dia? Inilah dia. Nyambe. Kok wis to? Ngelokne piye to? Rene genahno sing apik-apik. Kuwi mikir sitoke gorene nggih sitoke. Kowe iki lak tak siarne. Ya iki mikir sitoke iki. Lah mun nyiarne kilomet. Iki lho Pak Jombi to. Wis disiarke to. Buat nyiarne lek. Atraksi. Sebuah atraksi. Salto belakang, bener. Dari seorang manusia. Bener, heeh. Iki sing terakhir aku ndak seneng aku. Berkepala. Tak tutuk nyambe. Wong lek bagusnya kaya Arjuna yang ngene iki. Lah ndasmu ki nyambe apa ora ta? Oh bagus ngene kok. Lah ora nyambe kok nesu. Lah kamu kaya nyambe apa ora? Kudu. Lah kene kok nesu. Lah nesu. Lek nesu berarti rumangsa. Rumangsa. Ah tiro sirahe kaya nyambe. Bar iki dibelah nggih tambul. Iya nggih tambul. Iki apa? Ora ning ngono aku salto atraksi. Yo wis nyuwun sewu ibu-ibu adik-adik Mas Tiro atraksine apik napa elek? Awon apa sae? Oh elek banter ke. Iki lho, krungu dhewe sing ngarep muni elek. Iki sing paling sing kula nyuwun sewu Bu. Mas Tiro atraksine apik apa elek? Ah, apik. Apik lho. Sitok sing muni apik liyane mung elek. Apik apa elek? Apik. Atraksine apik ya. Sampeyan demen to? Demen. Heeh. Ayo ro iki bocah cilik demen ki lho, ayo tunjukkan lagi atraksimu. Ayo. Ayo Mas Bang. Tujuannya dhewe ki menghibur kok dadi nek apik kudu dibaleni. Iya, betul. Sampai seneng ngono. Sampai gumoh. Yo. Kiai buat mobil, buat celok gitu. Beri tepuk tangan yang meriah. Iso teko kancane iki jenenge sapa ngono iki lho. Kowe iki kok gak isin to ning mburi PS bareng ngono kok gak mau tekoki lho. Jenengmu sapa? Rene. Ngene. Iki to. Iki ndas bajul kemeng ndas nyabuk. Iki tekokno iki jenenge sapa? Iki Cemen. Men, ganti. Kowe mung wis auto? Wis. Salto belakang. Berarti iso salto. Nyisih rono. Cemen wayahmu. Yo salto. Atraksi. Adewe iki adoh-adoh neng kendi Pogalan kene iki lak yo. Pogalan ndi to? Gandusari. Gandusari malah. Duduk malahan. Kelutan. Trenggalek Jawa Timur Indonesia. Ojo sampai ngisi-ngisini. Ojo sampai jijiki. Heeh, adewe iki diundang rene adoh-adoh ya to? Adoh-adoh. Melu ngregengke suasana. Ya. Dalam rangka ya to tasakuran. Tasakuran alhamdulillah wit gedang iki wis mulai panen. Aku wis ngira oleh paramu rono. Manten. Hah? Mantene sapa? Mbak alian Mas. Sapa? Mbak sapa?
Budi. Duduk ngawur. Oh Budi dong pecah. Mas Yoga kalian Mbak Wulan. Mas Yoga kalian Mbak Wulan. Didongake kowe pomok diundang ning manten iki dongamu kepiye? Mugi-mugi Mas Yoga kalian Mbak Wulan sakinah mawaddah warahmah. Amin. Diparingi kesehatan. Amin. Rezeki kang kathah. Amin. Nah, cepet diparingi momongan. Amin. Wis cukup 3 menit iki. Apik kan. Oh, ganti samaan ayo. Nyapa? Dongane. Dongake no. Lah wis mau dongakne no. Yuk. Rembun apa kuwi jenenge titik edang lho, Met. Iya. Wah, Mas Wulan karo Mas Yoga kan Mbak Yoga. Mas Yoga. Yoga. Yoga toh. Yo. Aja. Yoga. Oke nek kepanjang. Heeh, Mas Yoga. Kuwi duweni arti. Heeh. Yo. Yo kese. Yo dina setu iki Heeh. Mas Yoga ngenekne tasakuran pernikahan ditanggapne jaranan Siapa sinten suka. remen. Heeh. Muga-muga Mas Yoga dan Mbak Ulan dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Benar. Yo, wes. Heeh, wis saiki Ga enek jaranan liya sing ditanggap Mas Yoga kecuali jaranan sinten remen. Didongakne muga-muga Mas Yoga karo Mbak Ulan dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Yoga wis. Heeh. Wes. Kalian Mbak Ulan. Ulan. Iki sing apik iki to. Apik. Wulan. Walah, tibakno sing ditanggap ki jaranan sinten remen. Walah. Heeh. Penak men. Wah. Saiki lan. Lan ugi kanca-kanca dulur seniman seniwati jaranan padha nglumpuk tumblebret nang kene. Benar. Regengke swasana, Bener. bangkune guyub rukun, nderek nyengkuyung jaranan sinten remen. Bangga, wis to bangga tak kajakne jaranan iki. Heeh. Dadi sok ben dijakne. Lagi iki to? Heh, Lagi iki melok jalan iki. lagi iki Lah lho. kok padha bae. Wah, iki padha ya. Padha bae iki mang. Latihan nanggep pesta tahun kepungkur kae kok. Aku ki mung jare dijanjeni kaos batal bae iki. Padha. Sabar. Nanti bose minggat nanti. Khusus panjak sabar. Sabar. Piye? Iki kok kaose panggah diparingi. Diparing kaos apa? Iki mung dhewe wis diparingi ya. Jampun. Jaranan sinten remen, panjak sinden kabeh musisi kingko ya diparingi kaos. Heeh, kaos apa? Kaos lampu. Kaos lampu. Geblek. Kaos lampu apa Ya dimar ya. Kok isone. Aneh. Aku atraksi. Wis atraksi. Atraksi. Dhisik rono. Bisa rono. Kowe wis atraksi apa, Bro? Cemple. Urung. Sapa jenenge? Atraksi dhisik. Cemple sapa jenenge? Celemen. Cermen. Ayo Mas. Amen. Ayo bisa jarak iki bangga. Ora mangan. Apa? Sepiku. Saiki. Yo ning kene iki. Yo ning kene, tanggap ning kene. Oh. Yo. Beri tepuk tangan yang meriah Untuk manusia. sebuah ancang-ancang yang luar biasa. Oi! Pemanasan. Lanjut. Oi! Oi! Oh! Ah! Hop! Yo! Oh! Awas lagi awas. Oh! Luar biasa. Wis. Tiro, wis atraksi. Isih ana. Oh, iki urung e. Urung. Herene sik iki gawe sik. Gawan mikmu gawan mikmu. Aku karo boloku wis Wis apa? atraksi. Yo wis to. Iki gantian lho, Met. Gendian nggih. Gantian yo atraksi. Kowe wis atraksi. Wis Berarti iso iso satu. isih rono. Rene. Kowe wis atraksi. Sauto. Berarti iso sauto. Isih rono. Rene. Karek ngomongi wayahe sauto ngono nggih, Bu. Lah kok nyamu biarono. Kowe wis atraksi apa urung? Wis Berarti iso satu. sauto. Iso. Sing iso sauto nyisih rono. Rene. Lah kok nyamu sih kono.
Aku ra iso sauto. Dadi tak rene. Iki aja ngomong sini. Kere aku turu ngancam. Mah gila nih, aku arep dicipok malahan. Kowe bar madang apa to, Mit? Hah? Budek solar. Cecek. Iki cangkem po diesel apa solar. Aku sering nek anu. Iya. Apa? Edrek. Mau penyakit. Oh, penyanyi. Penyakit. Jadi disebut no, disebut no. Oh, disebut. Oh iya. Ro ya dia pakai nyebut ro. Ayo. Ayo. Sarang-sarang pengedrek kita. Ayo. Dari jaranan Sinten Remen. Dari jaranan siapa suka? Siapa suka? Ya, suka siapa? Ada Mbak Mia Revo. Mia Revo. Ya. 110 cc. Ada apa? Baby Mio. Baby Mio. Baby Crab. Ya, Baby Crab. Baby Cumi. Dan juga ada Mbak Ngateni. Ayo. Ayang-ayang, silahkan. Sudah ditunggu. Iya. Ses. Tekno wis to. PN wis. Nyapa dong? Nyapa? Napa kowe? Kowe nak, Mit. Nak. Penak. Penak. Kok iso jaluk lho? Ganti sitoke. Sitoke yo atraksi dhisik to, Pak Jo. Sing iki lho. Oh iki. Sing iki no, dhisik no. Ya. Iki sing kadang mancep nggonmu ki. Iki iki punyaku. Ya, gon iki sik, gon pinggah. Ayo. Saya mana? Met, Iki kok enek Putri Duyung nang kene? Putri Duyung apa? Lah kok enek dongkrak ning kene. Dongkrak dong pecah. Ngadeg kaya ngene lho. Iki ganjil truk kek, Bro. Ngesakne ibuke sing nang kono iki lho. Iki anjen jo motor Supra iki to. Malah kon nyawang bempere kok. Lah Ya ya, Beh. iki padha kaya iki bolong. Oh, maju. Nah, Kayake iki lek iki luwih seser kayake. Kayake luwih seser kayake. Jajal ayo. Wayu-wayu deloken gawe suweng kolang Ya. kaling. Heeh. Ya, Kaya olah apa? kaling piye to? Iki no giok. Oh, giok. Giok. Kaya janggelan kok. Ayo. Oh. Iki gandengane kok malah. Sing gagah lho. Padini. Tengah gagah. Padini. Padini. Alah semapan nek ngono iso. Kok piye, Jo? Apa mau bukain apa? Piye to kok manuke ditokne cah iki? Piye to? Lah iya, aja mok tok-tokne manuk. Lah iki bojomu ya aja mbok konokne. Kena sentuh. Oh, jas itu. Iki bojomu rono, pindah kono. Rono. Rono. Aku. Heeh, gendi, heeh. Wah, wayahmu. Wayahmu. Loh. Urung joget dhisik. Ngenteni kendang, Mit. Iya, ngenteni kendang. Moh, ora usah. Kenapa? Sing kendang numpak motor dhewe kok. Nyapa ngenteni? Maksudnya ngenteni odo-odo kendang. Oh, ngenteni. Tengere apa? Metune apa? Tung tang. Karo ngene. Ya, ape-ape. Pertama iki kendang tong lagi. Heeh. Tengah. Heeh. Nah, Kono. kono. Ya antara apa to? Gawa sampur injuri lho dengan. Yo ngono lho, golekne akeh kali-kali sik bener Iki bener ya.
Piye? Pret. Ngomongnya ra enak iki. Ora. Kuwi ngono entut met pret ngono lho maksudnya. Ayo batinku diceluk pret ngono suarane Bang. Ayu-ayu kok koyo ngene iki lho. Kowe urung ising. Lah kok gak mau isingi iki, Mang. Kudune. Iki bojomu kono. Ora piye? Ora piye? Ya iki jarene wetenge senep kudu ngising. Lah ning kene wis enek WC lho kok gak mau isingi pisan. Anu atrah raiku koyo sepiteng kok nyantol. Ora ning ngono iki bojomu kudu sing Ya. romantis. Ngene lho, Wis nek kowe gak iso romantis masalah joget, kowe koyoke kok nyanyi ae to. Duel. Duel ya. Kowe karo bojomu duel. Ngene lho cintaku. Sampeyan ki lek joget ki sing apa kuwi jenenge? Anggun. Sing anggun. Heeh. Sing feminim. Feminim. Heeh. Piye? Lah dalah. Malah kaya entung. Malah koyo wong kreminen kok. Oh. Yo ora ngono kan cintamu yo Sing sing anggun. joget. Ngene lho, umpama sama ning kono. Ya. Aku sing metu to. Ya. Dadi lek joget sing anggun. Kendangin Tang tung tak dang dang tuk ter tung ting tung per ting tung per. Lakangmu kok iso mbok plekek kowe teh. Sikil. Kok iso dibegar ambune lho. Iso begagang itu. Wis tak contoni ngono kuwi lek joget yo. Dadi feminim. Dipersani adik-adik karo ibu-ibu ki ben pantes ngono lho. Oh ndak pantes. Sing feminim, sing anggun. iso paham? Paham? Paham. Ya balik. Ya. Kok tanduk-tanduk atau met? Ene. Mumpung iso. Heeh, apik iki ketok ero karo wek sing diingin. Sing ndi? Diingi marai kudu disise. Sikile ya lho. Jenggele ya lho met. Balik. Piye met? Ero. Koyo apa enak mang. Penak piye? Lah apa? Wong dikongkon joget sing nganggun. Eh. Malah kaya wong step kok malahan. Lah yo manut sing nabuhi lho met. Kudune sing nganggun lho, kaya iki lho, ngene iki lho. Ora ning ngono lho entuk pacakane wis hitam-hitam ngene iki. Cara bojomu ndi? Lah Kono bojomu maju. sayangku. Duduk. Kayak lho. Tenan nek kuwi. Lah iki tenanan iki. Bocah lek bocah lek nyelintis yo Iya, ngono. baby Ora crab. ora ning ngono sayangku lek manis ngene kan yo sing lanang yo bagus. Alah, manis-manis malah kena diabetes. Lah. Wong sing lanang lek bagus kok Arjuna, sing wedok kok Sri Kandi ngene iki. Ya. Sri Kandi opo? Lah apa? Sing wedok bener kaya Sri Kandi. Heeh. Lah kowe malah kaya Srintil. Ngono aja sing romantis jajal. Heeh. Sayangku. Miknya kayak nomik. Iki Ya. apa Oh, mikku? sitok. Gak, sitok. Oh iya. Ana mikku dikekne. Sayang. Kuwi Mas, anu iki Dikei gejrengan, Mbah Sombo, gak ono gejrengan. Ayang isu. Dadak jaluk nada, Bang. sawangan iki lho. Sayang, kau begitu indah seperti bunga mawar. Met, sing manut. Anu sayange anu kono, bojone epilepsine kumat. Loh, waduh. Ngene. Mbok sing anggun li ngono. Kuwi ngono ambeyene Ngene lho. Apa ya iso sampean? Ya. Ya, dah. Sayangku sing ayu dhewe kanthi nyaren tindak wae ora numpak Sayangku sing ayu dhewe purun apa? purun dhisik ya Heeh. Kok iso kadingaren iki lho. sayangku sing ayu dhewe Tenan. turun apa tindak wae ora numpak taksi Piye to, Met? Sayangku sing ayu dhewe purun apa bakal tak usahake ibarate ono saisi bumi nggo kowe ngono lho
pira nyuk? Jajah. Sing tenang ojo kuwatir. Mana ya? Sayang pune kowe ra iso disetir. Terus toh. Loh, Met. Dong ding ding. Lah kok diketek ngono malah. Terus no lagune lho. Piye? Teko ndi? Alah, Met, teko ngendi? Sing ndi mau? Ora roh. Aku nyawak dusta iki ngelu e. Melok geminjal lek bocah iki. Penjaluk jujuk ngono apa? Mia repot yo. Kok honeymoon ning kene maju. Ayo miabi. Maju. Maju. Ayo miabi maju kono. Ayo. Iki barang. Ayo iki bareng-bareng cah telu kok dadak. Iki piye to, Men? Ayo. Kene bojone dijak maju kene. Ayo nyanyi bareng ngono lho. Ayo dinyanyine bareng lagi ta loro ayo. Ayo. Kemajuan aja kene lho. Tengah. Tengah madhep ngarep cah loro. Kene lho, Men. Nah, Nyanyekno, dinyanyekke. lah dalah. Dinyanyine bareng-bareng Mas Amel ayo. Iki sing romantis ngono jawamu. Heeh. Jal nyanyekno. Penari latar. Oh, dhewe penari latar dhewe sing nyanyek dhewe sing nyanyek. Oh, ya wes ya. Ayo Mas. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Malah ngono. Wes iki ndang nyanyi ya iki kesuwen iki kok. Dino ngono lho. Ya iki ben nyanyi bareng. Lah iya tak joget. Heeh. Sing nyanyi iki lek dhewe kan engko pagarapan. Bangga ndak bener. Iki ben ayang-ayange awake dhewe sing nyanyi. Ayang. Yo, lekno. Ada Mbak Baby Gocan, ada Mbak Mia Repa, dan juga ada yang satu cantik dari Jawa Timur Indonesia. Siapa kaki dia? Aini Zam-Zam. Mari kita sambut mayit yang satu ini. Penyanyi. Oh, penyanyi. Mari kita sambut penyanyi yang satu ini bersama. Siapakah dia? Ada Sinten Rama Dan juga mie ayam tunggal rasa Wonogiri. Kuwi ora kuwi iki sponsore bose kuwi. Iya kuwi iya. Tak kira melu kene. Akeh ki wong anak andalan barang oke.